Bapak Ibu hadirin kaum muslimin wal muslimat rahimakumullah. Dilanjutkan dengan acara yang kelima, Mawaidho Hasanah, yang akan disampaikan oleh Al-Mukarram Bapak Ki Haji Duri Ashari dari Semarang, pengisi acara pengajian TVRI Stasiun Semarang. Kepada Bapak Kiai supaya menutupnya dengan doa. Qala'al badaru alayna min saniyatin wada wajaba shukaru alayna وجب الشكر علينا ماذا إلا حدا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ngeten Pak Camat, kula dereng wani ngomong, nek dereng genahke pengomongan. Soale napa? Wong ngomong niki gampang. Tapi nek iso aja gampang ngomong. Nggih. Wong ngomong niki gampang, nek iso aja gampang. Apa meneh gampang janji, nggih. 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 Lah kula nggih dereng wani ngomong nek dereng genahke pengomongan. Sing ngajeng kula genahke jenengan rawuh mriki. Kula ken mriki niki jenengan arep melu pengajian apa ajeng do pindah omong-omong. Lho niki digenahke sik. Kula ampun tuwa wedi kleru nggih. Nggih, ngajak pengajian apa ngajak pindah omong-omong? Lah nek ngajak pengajian kula purun ngomong. Ning nek ngajak pindah omong-omong. Waduh, I am sorry. Kula mboten sanggup ngomong, nggih. Soale napa nek pengajian iki mesti omong-omong. Ning nek omong-omong urung mesti pengajian. Lah nek jenengan ngajak pengajian kalih kula, golek barang sing mesti sithik ning nentremke ati, ora bakal dicekel mbek polisi. Ning nek kowe golek barang sing ora mesti iso cepet mati. Sebab mbok enteni pendak bengi ra tau metu. Nggih. Nggih. Dadi jenengan ngejak pengajian mboten ngejak pindah omong-omong nggih. Bedane ngaji kalih pengajian napa? Kula kersane mboten kleru. Kula ampun tuwa wedi kleru. Jenengan kan ngajak pengajian ta? Mboten ngajak ngaji ta? Iki kelompok tua lho Pak, aja mbajak guyon lho ya. Jenengan kan ngejak pengajian to, Pak. Mboten ngejak ngaji to. Lah ben kula niki mboten kleru nek cara ngene Cilacap. Bedane ngaji kalih pengajian niki nopo? Maksud aku begitu, Bapak. Alah mbah iki yai kok kaya ngono gawa rene, ngoten. Ini kan serupa tidak sama. Nggih. Omah ngarep karo ngarep omah ya beda. Nek omah ngarep kan kena didol. Tapi nek ngarep omah kan latar. Mosok ado latar. Nah, camat musim ora angkir. Aku kan sing manjunta.
Lho kula ning ngarepe camarmu ngomong hati-hati lho. Mbok anggap apa aku? Mbak yo wedi salah. Nggih. Ngaku kelompok situ morang. Aku ya istilah ngene iki ya aku tau krungu. Diterangke mboten Pak bedane ngaji karo pengajian? Pengajian iki napa to? Mau rene ora ngerti dadi ngerti. Mau salah dadi bener, mau ragu dadi mantep, mau keset dadi sregep. Niku hasilé wong pengajian. Ora mung klethak-klethuk ngendake panganan. Karo ngrokok balbul-balbul. Wis ora urun panganan entek akeh. Ngono kok. Ya Allah. Nek ngaji niki maca Quran nggih. Nggih. Nek ngaji niki maca Quran, senajan ora ngerti arti niki tetep entuk ganjaran nggih. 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 Nek ngaji niki maca Quran, senajan ora ngerti artine tetep entuk ganjaran. Niku namine ngaji nggih. Jadi sampai nampun sok ngrungokke suarane wong sing nyangkem tapi ra mudeng. Nah, sing sapa wonge maca Quran ra ngerti artine tiwas dosa. Iki serandal ya. Iki nek gimbalang iso lara. Ning nek bengi niki jenengan mboten ngaji pengajian, nggih ta? Pengajian niki napa? Ngrungokke kitab su. Ci utawa sak klimah dawe Kanjeng Nabi sing metu saka lesane para kiai ben mlebu jerone ati sok nek ben wong kene didohke bila iki dimudahkan urusan rezeki sing metu saka jeron bumi harapan terakhir nek mati nyawane ambune wangi terus entuk syafaate Kanjeng Nabi. Mula aduh-aduh aku wani marani. Guya guyu ki mudeng apa gendeng? Berarti niki pengajian mboten ngaji nggih. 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 Pengajian nggih. Macamat niki nami nata rasa. Ora waton ngomong tapi ngomong nganggo niki pengajian nggih. Hayya 'alas shalah niku adzan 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 kowe rasah takon sing adzan sapa. Nek sampean wis wani numpang ke kupluk dhuwur sirah, niki lambang wong ibadah ngopeni Al-Fatihah, sewayah-wayah dadi jenazah, ening kuburan ben aja susah, rasa takon sing ngadan sapa? Angger ana wong ngadan kok ndadak takon sing ngadan sapa? Nek matuk mbek sing ngadan melu jamaah, nek ra matuk trimo salat ning omah. Anak jenengan carane ibadah kaya ngono mbok nganti mati tidak masuk jannah. Sebab ngidadah mboten lilah ning krana menungso. Sing duren duren, sing roti roti, sing biyen biyen, sing saiki saiki. Tidak pandang siapa yang adan, barang siapa ngurip-urip jamaah. Ah rezekinya ber kah ditambah Gusti Allah mudah-mudahan menimbulkan generasi ahli ibadah. Allahumma maaf kowe menungso kena ora seneng mbek sing ngadan tapi masjid aja dilok-ilokke kok. Wong masjid ora apa-apa kok dilok-ilokke. Ora seneng mbek sing ngadan ya golek lawang liya to. Wong masjid ya lawange ra mung siji kok. Ora seneng mbek lurae kok camate dilok-ilokke.
urip kok kaya ngono. Adzan arep ana wong salat, mendung arep ana udan. Nggih. Jago kluruk kuwi arep esuk. Nggih. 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 Tintin kuwi mburi ana montor. Kuwi wong randuwe-randuwe nek katut rene rungokno ya. Rasah noleh montore sapa? Wong randuwe iki rasah noleh-noleh. Ngono nek weruh barange terus ngrasani kudungan kok ngrasani bandane wong. Wong sugih wae ra tau ngrasani wong randuwe kok. Malah wong randuwe gawe WA ngrasani wong sugih. Lah kapan kowe iso sugih? Ya Allah. Dan arep ana wong salat, mendung arep ana dan jago kluruk arep esok, tindin buri ana montor. Maksud kula nggih para santri, sebelum ada kan mesti ada tanda toko. Jangan mengatakan ada kalau tidak melihat tanda. Ngar pilihan lurah ya mesti ana tandane to. Lah nek pilihan lurah ora ana tandane iki terus sing arep milih ki sapa? Wong ora ana tandane kok kon milih. Iki aja deguyon aku wis tuwa lho. Jenengan kan ngajak pengajian toh? Terus tandane pengajian ki apa maksudnya aku? Seprono seprene ngeneng ke pengajian kok tandane we ora ngerti kok ngeneng ke kok ora ngerti ki terus karemu ki do piye? Sampeyan ampun ngrasani kula lho. Kuwi jane kiai tenan apa udu to Bu ngoten. Bu. Gula pasir rupane napa? Gula pasir rupane napa? Teh. Rinso. Gamping. Uya. Lah, kuwi putihe padha tapi kanggone karo rasane kan beda. Maksud aku jenenge kiai padha tapi carane kan beda. Itu maksudnya aku. Loh, bener mboten, Pak? Jadi orang ngger putih ki rinso to kok. Jenenge masjid padha tapi nek nggih salat ki rasane beda. Are tak tinggal mulai wong camate wing ngrungokke. Terangke mboten? Sedaya niki wau rak metu saka ngomah to. Niku mang niati ngibadah. Ya Allah. Aja mung grudak-gruduk karepe dhewe. Nggih? Nggih? Lentok ganjaran ki mergo ana niate. Mang niati ngibadah. Bentuk ngibadahe napa? Ngrungokke kitab su. Cikwi termasuk ngibadahe santri maksudnya aku. Ya Bapak enggak paham sih. Metu saka ngomah mang niati ngibadah. Dah mireng ke dawe Gusti Allah ben mlebu jerone mana rezekimu ben berkah nek ana alam barzah ben aja susah karo ngenteni yaumul kiamah masuk jannah ngono ya ri iya lah gandeng jenengan niat ngibah. Dah yang punya lidah tak jak maca Al-Fatih. Kah yo mesti maca bismillah toko.
Lah nek jenengan ngibadah tanpa Al-Fatihah tanpa bismi, lah ya mesti pedhot saka rahmate Gusti Allah. Mesake bocah-bocah ling urun rupiah. Aku dhewe kan mesti kan ya melu susah. Soale mbah sithik mbah akeh kan aku kan mesti kan disangoni. Lu timbang kowe takok. Nek Pak Camat, Pak Lurah ngenengke rapat RT sak kampung, sak kecamatan. Ben camate kiai, ben camate kaji, camat rasa ngajak maca Al-Fatihah ning wong. Soale camat niki pemimpin masyarakat. Kajenenge pejabat nggih. Urung mesti nek wong Cilacap ki salat kabeh. Tapi mungkin yo Islam kabeh. Tapi urung mesti nek salat kabeh. Mula nek wong salat mesti Islam, ning nek wong Islam urung mesti salat. Lah kuwi wonge yo katut rene iki. Yo akeh. Lho ngene iki ya pengajian lho. Nek camat, lurah, bupati, menteri niku jenenge pejabat mimpin masyarakat. Nek ngeten iki namine umat. Umat niki napa wong sing di Nabi Muhammad gelem nglakoni sa. Lah pengen entuk nikmat donya akhir. Rat kuwi jenenge umat, ketuane Nabi Muhammad maksudnya aku. Lah nek masyarakat do ngerti sare at adoh saka maksi nyat ya mesti at ora bakal ketibanan laknat. Anane laknat ke kan sebab maksiat ya ri. Iya ya ri. Kingkole ngaji ya apa to le. Iki ki ya wis ngaji ya Allah. Gandeng jenengan niat ngibah dah yang punya lidah takjak moco Al-Fatihah mesti moco bis inilah. Cuma mengkenek tekan tembung iyaka na'bu buwa iyaka nasta'in ditutup lati dibuka hati jangan ngomong sendi ri kula tak mendet kitab su ci sing kula simpen nonton jerone a ti muga-muga wong sing ngenengke pengajian ni ki didohke saka bila i dibukake dalane rezek ki sok ndek mati entuk syafaate Kanjeng Nabi. Itu harapan Duri Azhari. Setengah sepuluh aku berangkat ke sini. Oh ho ho ho. Ila khadratin Nabi Mustafa Syai'ulillahi lahumul fatihah. A'udhu billahi minas syaitanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyaka na'budu wa iyaka nasta'in. Allahu Akbar. وَسِيقَ الَّذِينَ اتَّقَوْا رَبَّهُمْ إِلَى الْجَنَّةِ زُمَرًا حَتَّى إِذَا جَاءُوهَا وَفُتِحَتْ أَبْوَابُهَا وَقَالَ لَهُمْ خَزَنَتُهَا سَلَامٌ عَلَيْكُمْ طِبْتُمْ فَادْخُلُوهَا خَالِدِينَ وَقَالُوا الْحَمْدُ لِلَّهِ الَّذِي صَدَقَنَا وَعْدَهُ وَأَوْرَثَنَا الْأَرْضَ نَتَبَوَّأُ مِنَ الْجَنَّةِ حَيْثُ نَشَاءُ فَنِعْمَ أَجْرُ الْعَامِلِينَ وَتَرَى الْمَلَائِكَةَ خَافِينَ مِنْ حَوْلِ الْعَرْشِ
yusabbihuna bihamdi rabbihim wa qudiya bainahum bil haq wa qilal hamdulillahi rabbil alamin. Allahu akbar, rabbi ja'alni muqimas salati wa min dhurriyyati rabbana wa taqabbal du'a. Rabbana gfirli wali walidayya walil mu'minina yauma yakumul hisab. Allahu akbar, alam ahad ilaikum ya bani adama alla ta'budu syaitan innahu lakum aduwwum mubin. Wa anni buduni ha'alda siratum mustaqim. Bareng lambene obah kabeh, ihdinas siratal mustaqim siratal ladina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Amin. Niki malaikat rakib ngangkat pulpen jenengan pinarak mriki dicatet ngibadah. Nggih. Nggih. Dicatet ngibadah nggonmu metu saka ngo. Mah kepengin ngerti dawuh Gusti Allah. Lah sing gaweti tah diuripke ana dhuwur lem, mah asale titah saka jannah, saiki diuripke mbek Gusti Allah ana dhuwur lem, mah karepe sok nek yaumul kiamah dokon masuk jannah. Aja nganti asale saka swarga terus urip ning alam donya, ora salat sedina ping 5, yo nek mati mesti dekne mlebu neraka ya ri. Nah, aku sebagai kiai kan ora lila nek wong cilacap ning neraka ya ri. Kabeh titah urip ana dhuwur lem, mah asline saka jan. Nah saiki diuripke Gusti Allah ana dhuwur lem, mah kon seneng mbek ngibah. Dah sawayah-wayah pisah antarane nyawa karo raga, wong ben do mlebu swarga. Ngono rungokno. Rungokno. Nomor loro tanda nenek niki pengajian apa? Kiyaine, ustate, mubalige, pembicarane kudu kon maca kitab suci saklimah nerangke dawuh Kanjengna bi marang para santri sing tumplek-blek wonten mri. Ki mung kepengin ngerti isine kitab suci sing diterangke para kiya iben manjing jerone ati. Atas jasa orang yang ada di Taiwan, atas jasa orang yang di Korea, atas jasa orang yang ada di Hong Kong. Jadi nek urupe telu TKH tak niki ngajak takwa, rungokno kupingmu. Kono ora iso ngejak kan terus kongkon aku. Kono kan isane kan nyokong ya ri. Kowe ra isin kowe. Al khaya'u minal iman, malu itu setengah daripada iman. Niki ngajak tak wakak niki ben karomah, rezeki niki berkah,
ana sing dienggo bantu ngibadah. Haniku hab mahabbah ben ditresnani tangga sebel lah metune saka ngomah ngelingi ngejak ngibadah. Niki sing ngobahke Gusti Allah. Guyuke mudeng apa gendeng? Nek njenengan ngeneke pengajian kok kiyaine ora maca kitab suci, saklimah ora nerangke dawuhe Kanjeng Nabi, senajan nganggo serban gwedhi kuwi jenenge ngapusi. Saiki kan terus dicekel mbek polisi, terus dihukum mati, jenenge kan Braja Musti, mbek taat pribadi ya ri. Iya ya ri. Lah jenengan pirsa napa mboten pir? Sop tetep kula aturi pir. So Quran sing kula wa cukuping mung krungo. No Quran ben mlebu jero nedo. Do sewayah-wayah dipundhut mbek sing maha kuwa. So ben aja mlebu neraka ben ditutke karo Quran to kok. Genes dikandani Al-Qur'anu safi'u musafa'u. Quran ki arep nolong ning ndi wae kowe ana. Kowe kok kon ngaji kok. Urunan moh ngaji moh. Tapi panganane mbok entekke. Ya Allah. Siji sing kula waca namine surat Az-Zumar. Mangtirake. Surat Az-Zumar mangtirake. Sampeyan arep ngrasani aku. Kok dadak kon nirake barang wong kiai liya-liyane ora ngeten. Ya kan ngomentari ngono, terserah padamu. Enten napa kula kon nirake ben kelingan. Wong nabi we dikongkon malaikat Jibril we kon nirake we ping telu. Wong nabi we gelem kok. Kowe kelase wong kene arep emoh. Emoh kok ngundang. Ngundang kok emoh. Surat Az-Zumar niki maknane surat berbondong-bondong nggih. Anane kula wacake surat Az-Zumar muga-muga rejekine sing ana Tai, wan sing ana Kore, ya sing ana Hong Kong rezekine berbondong-bondong. Aku kira waton ngomong tapi nganggo waton. Dadi aku arep ngomong ngene iki lek wis mikir sepetang dino. Nomor loro sing kula waca namine surat Ibrahim. Ayate 40 karo 41 nggih. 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 Niki ndongake santri-santri sing gelem ngaji bengi iki, muga-muga pitung keturunan anake salat kabeh. Kula ngomong anake salat kabeh lho mboten Islam kabeh nggih. Nek wong salat niki mesti Islam, ning nek wong Islam urung mesti. Nek Islam niki sebutan masyarakat, nek salat sebutan syariat. Luwih becik salat kuwi wis wong Islam timbang wong Islam ning ora. Jenenge muslim ning ora salat, ya ora muslim. Mendingan tukijo tapi sholat. Jenenge wujude tukijo tapi nyang masjid. Ya tukijo itu muslim. Datine wong kene-kene iki jane kiai tenan apa udu to le ngono. Aku ora mbok arane kiai ora paten nggih.
Nggih. Kiai iku ora serbane, wulangane. Muga-muga pitung keturunan, keturunane wong sing ngaji salat kabeh. Allahumma amin. Nomor 3 sing kula waca surat Ali Imran, muga-muga sing do ngaji kalih kula aja nganti ninggal jamaah. Nek sampean wis mani ninggal jamaah, kuwi nandake uripmu cedhak karo susah. Ning nek jenengan gelem ngopeni jamaah, rezekimu berkah sing mbok tandur saka jero lem. Mah sing metoke mesti Gusti Allah, soale kowe kan sreget jamaah ya ni. Ki wong lanang-lanang rungokno aja guyang guyu tok lho. Nek wong lanang gelem ngopeni jamaah, rezekimu berkah tekan iki mlebu ngomah nggawa berkah, nggih. Ning nek wong lanang-lanang ora tau berjamaah, aja ngarep-arep rezekimu berkah tanduramu ditokke Gusti Allah saka jero lemah jalaran kowe ra tau jamaah. Alah, ngomong ngono gampang. Cina kowe ra tau jamaah dite yo akeh. Lambemu nek ngomong sing genang kowe. La yaghurrunna taqallubul ladina kafaru fil bilad mata ungqalil thumma mahwahum jahannam wa bisal mihad. Nek uripmu susah nggone golek nafkah tapi kowe ahli ibadah, aja nyawang tangga sebelah sing rumahnya megah, mobilnya mewah, pendak rong dinong ganti nyonya. Wah, kowe kerasa macam-macam lho ya. Soalnya di rumah kowe iki pengen ra keturutan to, weh. Sak susah-susah wong sing susah ana dhuwur lem. Mah nek ijek duwe alfate, kah kuwi sok ben nek ana alam barzah ki bunga. Senajan duit ora tau mlebu mah tapi kowe jek ndek alfate, kah kuwi masih ada kesempatan untuk bunga, maksudnya aku. Tapi sak bunga-bunga wong dirupi, ya mobilnya me, wah rumahnya mek, gah pendak rong dino gantinyo nyah nek lambene ora ndek alhamdulillah kelangan bunga dijoli susah to. Adunya itu memang sajanul mukminin janatul kafirin, pancen surdonya iki swarganya orang tidak salat. Wong-wong salat ki ora apa-apa entuk kok, wong ndek tanggane nek kono gelem kene ya kena kok. Sembuyane pokoknya rada weruh wong ngono ya. Awake dhewe kan ana aturan main. Ora gerang-ger natap wae. Sak susah-susahe wong sing susah nek isih duwe alhamdulillah bakal entuk bunga. Tapi sak bunga-bunga wong bu ngah dirubung rupi, yah nek ora ndek alhamdulillah kelangan bunga dijoli susah to. Kuping murungokno ya. Dadamu ngakno. Gus Dur iki lho Gus Dur. Gus Dur. Sing ora seneng meneng ya. Mbok menawa iki katutan sing ora seneng mbek Gus Dur meneng. Meneng ya. Terbang tutuk lambe ubah aja ndomblong tok wae. Iki ya ana itungane kowe. Uripe ayem rumangsa am
tondo yen iman sabar narimo najan pas-pasan kabeh dinatir saking pangeran kabeh dinatir saking pangeran bareng selamat ya Rasulullah selamun alaik ya Rabbi asari wa taraji alfata ya jiratal alamin ya uhayral judi wal karami ya uhayral judi wal karami yo uripe ayam uripe ayam rumangsa tanda yen iman sabar narimo najan pas-pasan kabeh dinatir saking pangeran kabeh dinatir saking gladi didawe Gustur aja mung banter suarane apik rebanane ning urung kecekel rasane tiwas ngentekke panganan ya lah banter bedane napa Gustur kok ngajak santrine uripe ayem kok mboten ngajak uripe seneng bedane nopo ayem karo seneng Gus Dur kok ora ngajak santrine uripe seneng kok ngajak uripe ayem pripun Pak Camat Simanjunta aku kan manut aku ngono si morangkir enten apa Gus Dur kok ngajak uripe ayem kok orang ngajak uripe seneng ki maksude ki apa yo ngene Rin aku ngerti kan aku ora rene anane aku rene ki aku njaluk dikei ngerti kok malah kowe takon lah sampe nek ora tak takoni ra mikir kok kaya jodoh greneng greneng karepe terangke mboten Pak jenengan nek tuku duren niki tuku ambune napa tuku rasane lah tapi nek ora iso ngoceki ya durene selak basa nanti pas dituku ya ri bukake mboten niki durene Gus Dur ngajak santrine uripe ayem. Ayem niku sifat akhirat. Nek seneng ki sifat donya rungokno. Sing mari seneng ki duit. Sing muni ora rene tambeke landine. Sing mari seneng ki duit. Ya Allah. Tapi duit ki urung mesti marai ayem. Wong sing do dipenjarake sebab duit tok. Kowe iki kupingmu kok ora tau ngrungokke ta. Wong sing dipenjarake iki sebab duit, saiki do dipenjara. Kayu ayem. Saged nampi mboten, Pak?
ayam niku sifat akhirat. Jenengan kan maca surat Yasin to. Lahum fiha faqihatu wa lahum mayat daun salamu kaulam mirabirahim to kok. Mula Gus Dur ngajak santrine uripe ayam supaya ayam kuwi kon ngibadah lambemu ni alhamdulillah. Nek payune rupiah ana dhuwur lemah, tapi payune Al-Fatihah ya ana alam barzah, maksudnya aku. Lah kuwi aja mung kokian rupi. Yah ning ora alhamdulillah. Lah ya kowe mesti ning kuburan susah. Kan terus njaluk bali ning dhuwur lemah. Terus Gusti Allah jawab, tell me, kowe telat mikir. Lah muga-muga sing ngaji kalih kula bengine iki uripe ayem rumangsa aman sebab duwe iman. Wong iman sabar nari monajan pas-pasan. Pas-pasan iki kaya klambi. Dadi nek klambiku dienggo Pak Camat ora ndeglek ta omongi. Ono ki wonge gediri kok aja guyon kowe ri. Buatie Pak Camat tanggo diguyu pitik. Kabeh ki kerjane ning kecamatan, tapi ora ning kecamatan ki camat. Kabeh ki kerjane ning kabupaten, tapi ora kerja paten ki bupati. Bupatine ya mung siji. Liane ya tukang sapu, sopir. Mula Gus Dur ngajak uripe ayem. Ayem ini ku mergo duwe ngibadah, le ngibadah mergo iman. Pon, kalau tak uluk salam jenengan jawab nggih. Sing jawab sing dilambi. Sing ora dilambi ya rasa jawab. Ngaji kok sapenake. Muluk salam ra jawab, Fatihah ra muni, shalawat ra iso, panganan tek. Ya Allah. Lambi kok obahe nek mangan tok. Ngono kok ya rene. Ya. Assalamualaikum. Jenengan agamane napa? Nggih teng masjid. Salat napa liwat? Ala rasa isin. Nek ana camate muni salat. Lah omong-omu. Salat napa liwat? Lah nek salat mesti liwat, ning nek liwat turu mesti. Lah wong Cilacap sing wingi-wingi li. Mat muga-muga kowe lek nglakoni iso. Lacak urunge dadi mayat ben aja dipangan singgat. Ngono ya ri. Ya ri. Nek wong salat mesti liwat, ning nek wong liwat urung mesti. Nek wong wudu mesti raup, ning nek raup urung mesti. Nek kiai mesti santri, ning nek santri urung mesti. Nek haji mesti umroh, ning nek umroh urung mesti. Nek wong salat mesti mangan, ning nek wong mangan urung mesti. Lah kowe aja kowean mangan ning ora salat. Wis ben umpama wonge ana ya ben aku ya. Ora wedi ya, ora ngundang ya ora apa-apa. Ya ngomong apa ini. Nek ana jagunge ya mesti ana janggele. Ning nek sampean perlu janggel, urung mesti ana jagunge. Aja gedhawan janggel ning ora ana jagunge. Dawa umure ra salat. Wis ngono wae nek apa-apa ora ngerti kok. Kok melu rene iki. Mula nek wong salat mesti urip, ning nek wong urip urung mesti salat. Kowe diuripke kon lakoni salat, punya lidah kon muni alhamdulillah, saurunge dadi jenah. Zah apa bunga apa su, sah tetep alhamdulillah toko.
Wong sugih bingung lek ndokok duit, salat yo alhamdulillah. Jejer wong randedet bingung lek golek duit. Yo alhamdulillah. Bojone bar mati yo alhamdulillah. Nyalon lurah ora dadi iki lho. Yo alhamdulillah, nggih ta? Montore bar ilang kok yo alhamdulillah. Iki karepe iki kepiye tori ya Allah. Maaf Pak nggih. Salat niki sing apik salat rasa, ora salat kulino. Nek kowe salat mbek kulino e mbok ngantek dina kiamat ya ora mlebu swarga wong mung kulino salat. Salat ki sing apik ki nganggo rasa. Aja nggo angger mangkat tok wae. Wah, kuwi ngelmune ngelmu ngendi ya Lek? Salat kok salat kulino kok ora salat rasa. Mbok ngene kiyaine kon nyontoni sing salat kulino kaya ngopo, sing salat rasa kaya ngopo, engko awake dhewe iki grup ndi? Grup kulino apa grup rasa? Ngono. Kiyaine kon nyontoni. Nek salat kulino ki mung angger neng masjid salat tapi karepe salat ki ora ngerti. Lah wong neng masjid tok ngrokok baul karo bal-bal takon. Bal-balane menang sapa lek lho? Lah wong neng masjid kok ngrokok karo ngrembug bal-balan. Kuwi terus hitungane ki piye? Aku ora ngerti kok jarene ana sing mati. Niku dene salat kulino maksudnya aku. Salat niki sing apik nganggo rasa. Dicontoni mboten? Salat rasa ki ya wudu saka ngomah, aja ngentekke banyu masjid. Banyu masjid mbok enteki ora tau ngeplungi kowe ya. Kowe iki santri apa preman, eh? Muga-muga santri Adipa lah berubah saka salat kuli no nganggo salat roh so wudu saka ngomah maksudnya aku punya air untuk ngumbah wajah kesowan Gusti Allah. Aja ngenteki banyu masjid, banyu masjid mbok enteki listrike mbok kantol. Nah, terus piye ya ri? Mulan jenengan mau kalau wacake Al-Qur'an muga-muga berubah dari salat kuli no nganggo rasa nek niki sowan pantimbalane sing maha kuasa. Oh, assalamualaikum. Jenengan agamane napa? Dadi kula ajeng ngopeni salat. Nek sholatnya apik kabeh apik, nek sholatnya remek kabeh remek. Fa in salukat saluka sairu mamli, fa in fasadat fasadat sair. Nek sholatmu apik kabeh apik, sholatmu remek aku ora tanggung. Jadi pengajian ini metodenya dandani sholat. Nah, ora usah diundang menewele. Orang mbok undang ya ora apa-apa, liyane sing undang ya acek akeh. Assalamualaikum. Jenengan agamane napa? Nggih teng masjid. Salat napa liwan? Nah, jane kula mbon ajeng nderek salat teng masjid. Tapi jurusan masjid kali salat kula niki dereng tak patek mudeng. Lah timbang dereng mudeng kula melu salat, kula tak mudeng rene nembe salat. Sakjane masjid kali salat niku dhisik pundi sing jawab wong kudungan sik. Soale napa kowe tak dhisik kowe iki ngetokke sirah bocah kuwi tanggung jawab ya. Aja mung ngger mbok tokke tok wae. Bu. Madhep rene to ya Allah. Wong wedok kok ngrajang kiai. Ngaji rung sida mangkat wis takok mbek panitiane
sakjane kok kiye niki nampa tuwa. Alah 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 alah. Apa ya nek kiyene nom kare ngepek kowe? Wong rupamu diklumpukke ya wis angel. Apa ya nek kiye tuwa kira diundang ya mesake no. Nah terus nek kiye tuwa ana ning ngundang ki sing dipangan ki apa? Nek tukang cukur ki ya mangane nek ana ndas moro. Nek montir ya nek ana montor rusak. Aku yo nak nek wong ngundang. Masjid kali salat dhisik pundi? Salat titik. Wong wedok ora kena bolak-balik. Wis saiki kelompok kupluk ireng. Ki mudeng apa kendeng? Masjid kali salat dhisik pundi, Pak? Salat. Nek jenengan ditakoni masjid karo salat dhisik pundi? Jawab dhisik masjid salah, jawab dhisik salat salah. Soale jawabmu ora mikir ketara cepet, wong cepet kan kancane setan. Maksud kula nggih, Pak. Ampun nganti ning masjid, tapi masjid karo salat dhisik endi ora ngerti. Ora ngerti kok ning masjid, nyang masjid kok ora ngerti. Terus sing arep ganjar wong ora ngerti iki Gusti Allah gambar apa wae? Terangke mboten? Terangke mboten? Nek jenengan ditakoni masjid karo salat dhisik endi? Ya sampean ampun cepet jawab, kowe genti takon. Lah kowe iki takon ngendi? Digenake sik ya. Ya. Nek Mekah dhisik masjide, ning nek Indonesia dhisik salate, wong iki ana ayate nggih. Subhanalladzi asra bi abdihi lailan minal masjidil haram to. Iki masjide wis ana to kok. Niki nganggo rasa ora mung swara ya. Ning nek Indonesia masjid karo salat ya dhisik salate, wong sing salat wis akeh masjid urung gawe cek golek tanah wakaf. Niki wulangane napa, Pak? Nek Mekah ayat syariat, nek Indonesia ayat masyarakat, anggere ana masjid mesti ana wong salat. Sebab apa salat? Ben slamet donya akhirat. Titik. Mau ora ngerti dadi ngerti, mau salah dadi bener, mau ragu dadi mantep, mau kesat dadi sregep, nyecep ngilmune duri azari sedikit tapi membekas di hati, gawanen tumekaning pati. Oh, dadi nek Mekah dhisik masjide, nek Indonesia dhisik salate. Ngono-ngono ke ya ora ana wong mikir kok lek ya ora ngono. Kuwi urusane dekne dhewe kok. Assalamualaikum. Tersing krembuk masjid iki nggih syariat nggih. Krembuk agama Islam iki krembuk Quran mbek masjid mbek Nabi Muhammad ngoten lho. Assalamualaikum. Jenengan agamane napa? Nggih teng masjid. Lah masjid iku nek ditulis Arab hurufe pinten? Meneng meneh. Nek ditulis Arab hurufe papat, mim, sin, jim, dal. Lambene opo kabeh? Balene kang arep? Diwalek komburi ben kelingan. Nek jenengan mboten ngaji kalih kula, ya ora bakal ngerti urupe masjid mung bola-bali neng masjid. Tapi huruf masjid ora ngerti. Ya Allah. Mim, sin, jim, dan niku singkatan syariat tinggalane Kanjeng Nabi Muhammad genuntun umat apa pejabat apa ora.
yen apa wong sugih apa wong mlarat angger gelem nglakoni iso langsung ning akhirat ya diangkat derajat to. Diteruskan apa mboten? Mim niki nek didhawake maghfirah bareng. Sipate menungso, kon ngrumangsani kokean dosa, kon njaluk ngapura marang sing maha kuasa. Sedina ping 5 omah gendeng sapana. No abot tenteng lakono. No sawayah-wayah nyawa mulu. Ngo dipethuk karo donga dituntun mlebu swarga. Dawuhe Gus Dur kan mesti kan ana ya ri. Kan mesti kan ana ya ri. Mesti kan ana ya ri. Yo terbang tutu lamun palastra ing pungkasane ora kesasar roh lan sukmane digadang amoh swarga manggone utuh mayite uga ulese utuh mayite uga ulese. Selamat bareng ya Rasulullah. Sekabehane Allah kang bakal, Allah kang bakal ngangkat derajate. Senajan asor, senajan asor toto zahire ananging mulya makom drajate ana. Kalau bu rungokno ceramah Kiai Kok Semarang aja ndingkluk wae. Pitik ki nek ndingkluk mergane murah sebabe pileren. Rungokno omongane Kiai Kok Semarang kae, senajan ndelok kiyene wis tuwa ki, tapi omongane ki jek cetha. Wong dirungokke yo jek kena, wong arang-arang entuk kiai kaya ngono. Dadi nek wong neng masjid iki kon ngrumangsani kokean, nek neng kelurahan ngrumangsani urung bayar PBB, nek neng kantor polisi ngrumangsani salah, nek neng dokter ki ngrumangsani loro, nek neng rumah sakit ki nek neng rumah makan ngrumangsani ngeleh, ki kabeh ki nganggo rasa. Aja mung nganggo kulino. Dibucu barangke yo nganggo rasa. Aja dibucu mung nganggo kulino. Nek menungsa karo menungsa jenenge salah. Alat penghapusnya halal bihalal. Nek menungsa karo aparat jenenge melanggar. Nek menungsa karo sing maha kuasa ya jenenge dosa to kok.
Assalamualaikum. Mim maknane mak pira. Tangi sujud sampean muni Robbi firli nyuwun ngapura marang Gusti saurunge ketekanan pati sing tak tiru Kanjeng Nabi panutane para santri. Saiki aku dadi ngerti mantep saya mantep jerune ati nggonku salat 5 kali ben ento syafaate Kanjeng Nabi. Wong aku ngrungokke ceramahe Kiai Duri Azhari sing ngundangke wong TKW. Taiwan, Korea, Hong Kong, lancar. Terus balesamu apa ya? Dungo ngono mau. Tangi sujud sampean muni Robbi firli, maknane nyuwun ngapura marang Gusting. Alat penghapus dosa itu 5 to. Ojo nglakoni tapi ora ngerti karepe. Alat penghapus dosa 5. 1 penghapus dosa harian namine salat. Penghapus dosa mingguan namine jumatan. Penghapus dosa tahunan namine siam bulan Ramadan. Penghapus dosa seumur hidup sekali namine ibadah haji. Penghapus dosa setiap saat rasa nganggo ragat trimo ngobake ilat. Tidak pakai cucur keringat kan istighfar. Kan istighfar yori. Kan istighfar yori. Kan istighfar yori. Oke, astagfirullah bolak-balik kok ditekoki maksudnya apa mbong kiai ini akone yang ini lho. Bareng terbang tutuk lambe oba astagfirullah rabbal baraya astagfirullah minal khotaya Rabbi Rabbi zidni ilman nafian wa wafidni amalan salawat ya Rasulullah jenunoni ya Rabbi asani wa ya jiratal alamin ya uhailal judi wal karami ya uhailal judi wal karami diterus keri wesben pengen ini kontrak orang nganggu jam orang nganggu pokoknya ngene iki kontrak iki sak keselmu ngono wae rasa kowe rasane lijang ya ya mem maknane mak pira sin iki maknane sakinah bareng sakinah tentrem ing mah nah wong ahli ngibah sikil ngidak saja bathuk tiba dhuwur lem asalmu saka lem amben dina ngidak lem sing mbok pangan saka jero lem balik nama dadi jenah manggonmu ana alam bar nek kowe ora tau ngibah berarti kowe ora tau ndek alhamdulillah ya mesti kowe ning kuburan susah kan susah ya ri bentuk susah dengan surat Ibrahim ayat 44 Rabbana akhirna ila ajalin qorib nujib dakwataka wa natabi'ir rasul Gusti kula mang balik kenten dhuwur lemah kula tak nderek salat jamaah wong enten kuburan tambah susah ya Gusti apa jawab tell me kowe wis telat mikir soalnya kowe kan wis tak pateni. Kowe nek tak baleke ya kowe muni lho ora apa-apa ngono ta cangkemmu ta.
Mim maknane mak iroh. Sin maknane sah. Saoran duwe ne wong oran duwe ne cek duwe alhamdulillah masih punya harapan esok. Allahumma. Sak duwe ne wong duwe ne ora salat bakale ora duwe. Nah terus nek mim maknane maghfirah, nek sin maknane sakinah, nek jim maknane apa ngono ri yo kowe ngomong sisan. Cepet ngono lho ri. Jim niki maknane jannah. Ora ana wong pinter tanpa sekolah, wong sekolah wae ya urung mesti pinter. Ora ana kiai tanpa ngaji, wong mondok rono rene wae ya urung mesti dadi kiai, tapi nek kiai iki ya mesti ngaji, tapi kowe iki rasa takok lek ku ngaji ngendi ya. Kowe santri aja nyelidiki kiai lho. Kowe rakyat aja nyelidiki pejabat. Nek Pak Camat duwe motor, mobil yo aja mbetek kredit kondi. Camat ki pangkat. Ya Allah. Ora ana wong sugih tanpa kerja, kerja ngantek pensiun we yo rung mesti sugih. Ora ana wong pinter tanpa sekolah, wong sekolah we yo rung mesti pinter. Ora ana wong pangkat tanpa ragat, wong ngentekke ragat we yo rung mesti dadi wong pangkat. Bujane kiai karep ngomong apa to ya lek. Wis mbah tekno we engko nek arep pangkat yo meneng dhewe. Tidak ada jannah tanpa ibadah. Tidak ada ibadah nek wong lanang ora tau jamaah. Wis ki atos. Mbok klethuk ya karepmu. Mbok emut ya karepmu. Mbok lepeh ya karepmu. Pengajian ini membentuk jamaah. Aja nganti do salat ning omah stroke kelakon kowe. Mlakumu ngene rasakno. Nabi mungkin ora tau salat ning omah. Ya Allah. Sing sapa wonge ngurip-urip jamaah. Ah kuwi ditresnani mbek Gusti Allah, tresno ki piye to? Ora njaluk malah ditawani kok. Tapi nek kowe ora tau jamaah mbok njaluk nganti lambemu potol. Bu, mungkin jenengan nek balik ke ngaji nek suami tidak mau jamaah, ancam le. Aku rak sudi gawe ke wedang kopi wong ra jamaah. Nek perlu disumpah aku nek kon turu mbek kowe prei. Engko dadi anak ya ora genah. Mim maknane mak, sin maknane saki, jim maknane jan, dal maknane diunggah kedra. Jat tapi ngenteni dinoki, ya mat niki masjid tempat ibadah orang yang beriman. Allahumma, kon bar ngrembug gone ngrembug aturane. Assalamualaikum. Jenengan agamane napa? Kitabe napa? Lelah mundok kok ngendi? Ayo ngomong. Ngomong kuwi ngomong ngomong. Ngomong ngomong ngomong. Meja, lemari. Gus Dur kan dawuh to, Pak. Al-Qur'an Qadim bareng kabeh yo terbang tutuk lambe ubah ngerokok praise wandanan wong lelalah wa yuminul ya tanpa ditulis
wis isa diwata. Iku wajangan guru waskita tentan sebagai ing jero dodo tentan sebagai ing jero dodo bareng selamat kabeh ya Rasulullah. Ya Rabbi azali wa jaraji adabata ya jiratal alami ya uhailal judi wal karami ya uhailal judi wal karami. Mboten ngajak uripe seneng ning ngajak uripe ayem. Gus Dur ngajak Quran bengi ndoko meja, bengi ndoko lemari. Dentan cepake ing jero dodo. Lah sing kula pikir ngene lho. Gus Dur kok ndoko Quran kok ngajak nancepke jerone dodo kok ora ngajak den lepokake ing jero dodo. Tapi Gus Dur kok ngajake kon nancepke ya ri, kok ora kon nglebokke ya ri. Nah terus bedane mlebu mbek temancepki apa ri? Kowe rasa ngobake sikil ngono lho ri. Gus Dur mboten bakal ngajak santrine nglebokke iki Gus Dur gambar apa ya? Gus Dur ki wong tapi wah, aku ora iso mikir. Luweh timbang wong. Nang kuburane iso gawe wong sugih wong kok. Kuburane. Kuburane Gus Dur. Gus Dur. Gus Dur, Gus Dur. Ketika jombang Gus Dur dereng sedo ki wong sugih ra patek akeh. Begitu Gus Dur sedo dipetak ning jombang, wong sugih ki kaya jamur. Gradel es. Dosiaro, kuwi jenenge wong mati makani wong urip. Yo dentan cepake ing jero dodo banter dentan nek le nancepke ki aku ora patek mikir cuma dalane iki lho ri. Metu ngendi? Mbok yo ngene ri wong adipala dikandhani supaya Quran temancep jerone dodo ki dalane iki metu ngendi ngono ri kowe ngomong. Ki ana camate barang lho ri. Ki grup Siman Juntak lho ri. Terangke badan pak. Sing sapa wong duwe bulungan pitu mengo bakal mlebu nerwarga. Ning sing sapa wong duwe bulungan pitu rata mengo ra bakal Quran temancep jerone dodo. Iki ya aneh meneh. Aku ki ya kerep melu ngaji lek ya. Kiai iki ya ora mung kuwi tok. Tapi urung tau ana kiai nerangke bab bulungan ngono kuwi. Yo kiai tapi
ra tau nerangke bulungan oleh. Tapi nek kiai siji iki kok nerangke sing sapa wonge di bulungan pitu mengo bakal Quran temancep jerone dodo ki terus bulungan apa wae. Wis meneng wae rasa mbok pikir kok kan diterangke dhewe. Maaf nggih, kula tak ngadeg nggih. Jenengan kula ngadeg niki jenengan melihat kula mboten? Mirsani mboten? Ya berarti mata terbuka to kula ngomong kempercek ngeten iki sampean mirengke mboten? Ya mesti telinga terbuka to ya Allah. Kula mau uluk salam sampean jawab mboten? Ya mesti mulut terbuka to ya Allah. Sampean enten mriki niki doa ambegan mboten? Ya berarti irung terbuka to. Lah kowe iki ndek bolongan ya ora tau mbok karohke kok. Tak karohke ya ngaji bareng mbek aku ya. Ki ngarohke bolongan. Siji, loro, telu, papat, limo, enem, pitu ki kan daerah bolongan toh. Wafi anpusikum ki afala tubsirun. Ya Allah. Al-Quran bisa temancem jerune dada lewat mata namanya membaca. Lewat telinga mendengarkan, lewat mulut namanya ngucap toko ah. Maka Quran ada di dalam hati. Tak waca pendak beng, ngiyo benora lali. Maksud aku begitu bapak. Iya ya riyo. Mula Al-Qur'an qadim wahyumi nulya tanpa ditulis iso diwaca tancepno jerone dada. Nek ngeten iki lewat mata melihat saya, lewat telinga mendengarkan saya kan mlebu jerone dada to kok. Innam ba'dha malaikatahu yusalluna 'alan nabi. Ya ayyuhalladzina amanu sallu 'alaihi wa sallimu taslima. Nek wong salat mesti maca selawat, ning nek wong maca selawat urung mesti salat. Nek kiai mesti santri, ning nek santri urung mesti kiai. Nek nikah mesti kawin. Nek nikah mesti kawin, ning nek kawin urung mesti nikah. Kuar muni padha-padha metu bocah ngono ya. Nek nikah niku syariat, nek kawin ki maksiat toko ah. Nek istri mesti wanita, ning nek wanita belum tentu istri. Lah sing dikae dhuwit kuwi istri, aja angger wanita mbok kei. Nek istri itu mesti wanita, ning nek wanita belum tentu istri. Sing dikae iki de istri, aja angger wanita mbok kei, bojomu cepet mati. Nek omah apik sing kondang wong lanang, nek omah resik sing kondang wong wedok. Ki wong wedok rungono. Dene omahmu ora apik ki rasa isin kowe karek melu cerewet. Kudung rapet, salat ajeb, ndek utang mumpet. Kudung rapet, salat ajeb, ndek utang mumpet, mumpet sama suami. Iki nek nggih Jawa ro bojoku engko ndak marai geger. Iki urusan wedok ora urusan lanang ya.
nagik ngomong dhewe lho, ora ngomong sapa-sapa. Nek umpama kowe nagih nek bas bojoku ana, kowe aja kandha nagih nyurai ngono ya. Iki kompromi goroh cilik-cilikan ya. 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 Pon tak takok wong kudungan. Bu. Sampeyan omah-omah niku sampeyan dijak napa ngejak? Saelingmu wae dijak napa ngejak? Ditukoni napa nukoni? Dilamar napa nglamar? Ditakokke napa nakokke? Lah kok nanggung utang? Ayo ngomong. Kula mriki niki dijak panitia napa kula ngejak? Ya mesti sing tanggung jawab sing ngejak to we. Sing duren-duren, sing roti-roti, sing biyen-biyen, sing saiki nek istri mau cari pinjaman ngomong sama suami, maksudnya aku. Nek kowe kebacut mati, suamimu ndak ngerti, salatmu ya dipotong go mbayar utang kuwi mbok diwaca surat Yasin ayat 54 kuwi to. Ah. Fal yauma la tudlamu nafsun shay'a wa la tudzauna illa ma kuntum ta'malun. He wong kudungan rungokno. Nek mulai sesuk kowe arep golek utangan kowe kondo ambek kuwi ya. Kuwi lho kuwi. Bentuk kaya ngono kuwi. Mula nek omah apik sing kondang wong lanang, nek omah resik sing kondang wong wedok, tugase wong wedok jane gampang tapi sok gengsi. Ngendikane Pak Camat ngene-ngene. Nah, saiki iki kelompok kuplo ireng. Rungokke. Nek omah apik sing kondang wong lanang. Mula nek wong omah-omah, nek wong lanang kepengin di bocah kudu ngingunyonya. Ben duwe bocah neruske ahli ibadah. Nek wong lanang duwe nyonya, harapane tukul bocah membentuk generasi ibadah ya kudu tanggung jawab gaweke omah. Ya. Lah nek wong lanang duwe nyonya tukul bocah ora mikir roma ya lanangan kucing ya ri. Kuwi wis tak slidiki kuwi. Kucing ki ya duwe anak tapi omahe ngendi? Aku urung tau ngerti, aku wis umur 76 urung tau ngerti omah kucing. Ki jenenge nata rasa karo nata agama karo nata keluarga nggih. Nggih. Sekali mendayung 30 terlampau nggih. Salate bener, rumah tanggane bener, kelakuane bener nggih. Nggih. Nek wong salat mesti maca selawat, ning nek wong maca selawat urung mesti. Nah, selawat niku dibagi loro. Siji selawat masyarakat, loro selawat syariat. Kurano, sholawat pejabat karo sholawat rakyat kirano. Zaman kok glenes-glenes. Kula tak maca sholawat nggih. Sing matuk nira nggih, sing ora matuk meneng. Sholatullah terbang tutuk lambe obah. Salatullah ala toha rasulillah. Salatullah salamullah ala yasin habibillah. Meneh. Salatullah salamullah ala toha rasulillah.
Ngombe maca bismillah. Gelas tak saleh ke muni alhamdulillah. Kuwi kiai rada genah. Ana bledek subaka. Nawa, tanggaku mati innalillahi wa inna ilaihi rajiun. Petuk Pak Kiai assalamualaikum. Kok kian dosa astagfirullah. Ditagih utang kan insyaallah. Kan insya Allah jari ya. Maksudnya kula nek muni ki ana gandengane, nek muni sifat menung. So gandengane karo donga. Aja nganti sampean duwe raga manganmu sego, tapi duwe nyawa ora mangan donga, ya matimu mesti disiksa. Aku ora nganggo yori kok. Wong aku mau disiksa kok. Lah sing rawuh niki tak dongake ya rasa raga ya ro duwit donga ngono lho. Lagu Indonesia Raya ndak boleh dirubah. Bangunlah jiwanya, bangunlah badannya untuk Indonesia Raya. Nggih. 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 Pakanane raga kuwi sego, pakanane nyawa donga. Aja nganti kokean sego ora duwe donga, ya mesti mati disiksa. Mbok menawa kene katutan wong sugih sing ora salat rungokno ya. Ayo ngomong kowe. Di wong sugih mboten salat kan nggih mati ta, Pak? Mati ta? Nah, ya butuh donga. Wong wingi wenggon kono wong sugih ora salat mati wae ya bojone akon karo RT-ne kon ndongake terus RT-ne muni ngene. Derek-derek menawa jenazah sampun badhe bidan saking omah menuju alam barzah, nek enten lupute mang paringi pangapura, mang dongake lepas separane jembaro kubure ngoten ta? Semlarat barat sing layak sing salat demuni ngene sugih wae ra tau ngekeki yo. Malah mati njaluk wong ra duwe. Wis kuburan kon gaweke mangkat jek kon ngeterke. Petok ra tau takon. Utang kon nganaki. Kurang 2000 jek marani. Di Avanza jek njaluk raskin. Wong sugih kok ngrekes. Pakanane wong ra duwe kok wong sugih njaluk jare peh padha wargani. Kan kuburan sing ngidek-idek kaya wong ra duwe meneh iki kapokmu kapan. Ayo muni ora we. Maksude kula jenengan duwe raga karo duwe nyawa. Nek raga pakanane sego, nek nyawa pakanane donga. Salat sedina ping 5 niki sing pernah ke sing maha kuwasa. Aku ki mung nyeritake. Nandake apa anane? Nek makanan jasmani ya mesti dari dalam bumi, masuknya lati, metune mburi. Jenenge apa kuwi ora wani muni. Soalnya ya kabeh do ngerti. Nek bengine iki jenengan ngundang lo makani rohani, sumbere kitab suci mbek dawuhe Kanjeng Nabi, masa depan ben aja kena bilai, ben entuk sapate Kanjeng Nabi, Quran sing ngancani. Mbok anggap apa aku. Nek arep ngombe maca bismillah, bar ngombe alhamdulillah. Ana bledek subeka. Napa ditagih utang insyaallah. Petuk Pak Kiai assalamualaikum. Lan jenengan mau kan muni salatullah salamullah ala toha rasulillah. Salatullah salamullah
ala yasin habibillah. Terus tanggamu moro takok nek maca ngono ki maca apa kanggo ning nggih apa le nganggo ke ya apa leh menerangke piye kowe armu ni kiai ini orang ngandani ngono heh kowe ki apa pokok nyalahke kiai kowe ki mbok mikir dhewe ngono lho lah terangke mboten mburi dhewe bareng kula nggih ala yasin habibillah alon-alon karo ndingkluk nyebut asmane Gusti Kanjeng Nabi mengkuwi tentu jilalatan ala yasin habi niki namine selawat makabah manggone nggon lidah dia nggunake sak wayah-wayah iso disambi ambek umbah-umbah karo nggih dongake bocah ben sregep ngibadah sonek mati wong tuane ben bunga yari iya yari niki maksude kula ngerti unine ngerti kanggune Allahumma salli Muhammad ya Rob banter meneh mawum ya Rob iki namine sholawat ibadah kanggone nggih pujiane arep sholat perlune nggo ngenteni imam mbok menawa tekane telat karo ngenteni kancaku cek sholat sunat aku tak rengeng-rengeng maca sholawat tak nggone kontak mbek Kanjeng Nabi Muhammad nek kowe ngrungokke ora seneng karo sholawat mau kowe aja nglarang ya. Jadi orang ger wong ora seneng ki nglarang ya. Ya. Nek kowe nglarang aku tetep muni tapi kowe aja geger ning kene ya. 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 Niki namine sholawat ibadah. Tapi nek jenengan sholat sing diwaca bukan itu. Ini namanya sholawat masyarakat dibaca di luar sholat. Ning nek jenengan sholat mesti maca syahadat, mesti maca sholawat, mesti nyebut asmane Nabi Ibrahim diwaca nalika ataqiyat. Tidak disebut sholat nek tidak ata. Ya, tidak disebut ataqiyat nek ora maca syahadat, ora maca sholawat, ora nyebut asmane Nabi Ibrahim. Lah wong salat kok nyebut ngono ki, terus maksud e ki apa ngono ri kowe? Omong. Ngomong ri, ngomong cepet tak keplak lho ri. Nek wong salat maca syahadat nika sanepane pesen nikmat. Onten akhirat mula wong salat mesti muni siratal ladina an'amta nggih nek wong salat maca selawat nganggo ali karo sayidina nika namine selawat syariat diwaca nalika salat ben diakumate Kanjeng Nabi Muhammad dadi ali ki maknane penderek ora ali Muhammad ali tukang tinju disebut nama Nabi Ibrahim ben aja diobong tukul donga robbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar yo keh kiai tapi nek nerangke ora ngono kok yo ngene yang jenenge kiai iki padha tapi carane nerangke beda nek kowe percaya yo so ngundang meneh pepingin nak ra percaya ya wis dirungokke wae rasa dadak konfrontasi
berarti sing nganggo ali karo sayidina nek nglakoni salat. Saya sebut salawat syariat. Sing mau salawat masyarakat dibaca di luar salat. Assalamualaikum. Jenengan agamane napa? Assalamualaikum. Jenengan iki urip napa mati? Urip. Lah yo nek mendung tandane arep udan, nek adzan tandane arep ana wong salat. Nek dinding tandane mburi ana montor, nek jago kluruk tandane narep esok. Lah jenenganmu kan kondo urip ta? Sampeyan urip napa mati? Lah tandane nek kowe urip ki apa? Astagfirullahaladzim. Lah wong urip kok ora ngerti tandane nek urip kok urip. Kuwi ki urip gambar apa? Tandane urip niki loro. Ah. Lam hati wa nafasi. Nek wong kedep mesti ambegan. Ning nek wong ngambekan nurung mesti kedep, soale turu. Yo sing arep debat rene, camat debat kae yo. Siman junta yo. Sementen niki rak kedep ta, Pak? Kan mesti ambegan. Ning nek wong ngambekan nurung mesti kedep. Berarti kedep karena mbegan niku nikmat napa laknat? Sing maringi para pejabat apa sing gelar jagat? Lah nek Gusti Allah maringi nikmat setiap saat kowe kok ora gelem salat baca dadi mayat, ya kowe jenenge pengkhianat. Sumalatus aluna yauma idin aninaim. Iki kok ana ayate maksudnya aku. Mungkin seprono seprono urip kok tandane urip ora ngerti. Ora ngerti kok urip. Urip kok ora ngerti. Malah ana tandane urip obah. Ho ho ho. Ya obah ki urip tapi sing tak karepe ki dudu kuwi. Tobat aku. Kula manut jenengan napa jenengan manut kula napa kula le jenengan manut jam ki dirembuk. Ki ana camate lho, si merangkir lho. Kula manut jenengan napa jenengan manut kula napa kula kali jenengan manut jam ki aku ki dadi kiai cek kurang apa to ngawula wong kene. Wis ngene weri sak kesele cangkemmu wae. Ki pupeng awakku cek gelem nggih. Assalamualaikum. Sampeyan iki urip napa mati? Urip. Lah wong urip ki sing dipikir pira? Tobat tenan. Akeh iki pira? Apa 4 juta apa? Apa 5 juta? Kurang germune akeh. Lah wong urip kok mboten ngerti sing dipikir nek le urip pripun niku Pak Camat. Sampeyan sebagai camat kene apa ya ora judeg ngadepi wong. Wong urip kok ora ngerti sing dipikir jare apala takilun. Wala tatafakkaru. Ya ulil albab. Terangke mboten, Pak? Tak terangke pucuke tok ya bungule sok ben ngundang ngono nah, ya. Wong urip ki gur kon mikir perno papat, nek kokean sing mbok pikir mereng stres. Ana wong urip mikir wong mati jenenge tahlil sing ora seneng meneng.
tahlil kae wong ngurip mikir wong mati. Napa tori wong mati kok dadak dipikir? Dipikir ra dipikir kan wis mati. Dipikira ya ora bali. Kowe nek ngomong aja sak penakmu dhewe. Anane wong ngurip mikir wong mati. Jalaran wong mati ki akeh jasane karo wong ngurip. Ya Allah. Omah kae omahe sing gawe mbahmu ngerti na? Sing nandur pelem pelok siji mbahmu sing krontoki peleme kowe ngerti na? Sing nandur klopo mbahmu sing krontoki klopo kowe. Niko wong urip kudu mikir wong mah. Ti sebab wong mati ki banyak jasanya kepada orang hidup. Indonesia merdeka nek ora ana pahlawan ya ora merdeka toko ah. Nyawa ki ning diwe butuh donga to ana ayate Rabbana amana faqfir lana dunubana waqfir ana sayiatina wa tawaffana ma'al abrar. Ana ayate kok. Kan gur nerang ke apa ini kue percaya ya karmu ora percaya karmu bagus nerang ke ana wong urip mikir wong mati jenenge tahlil ana wong urip kon mikir nek arep mati jenenge iki salat mula iktitai NU wa mahyaya wa mamati. Nomor telu ana wong urip mikir butuh bayi urip ya jenenge kerja. Nomor papat ana wong urip kon mikir wong urip jenenge camat. Garis miring pejabat. Kuwi dipilih karo rakyat kon gawe bunga rakyat ya. Ya. Yeah. Dadi wong urip gur kon mikir werna ta, pat ben slamet donya akhirat. La yukallifu wa nafsan ila wus'aha. Sapa wae sing wis kandha kesel aja mbok peksa. Dadi sapa wae sing wis kandha kesel aja mbok paksa. Lah berarti aku kan wis kesel aja mbok paksa. Sok mben Pak Camat pirang-pirang desa kon nglumpukke kon ngundang aku atas nama Camat Adipala nggih. Wong sak kecamatan kon gawa perwakilan piro ben merasa dijak ngaji mbek camate. Nggih. Nggih. Cangkemmu nek ngomong ri. Napa kula salah? Mosok ndongake apik disalahke iki terus urip gambar opo? Pun jenengan ngundang kula njaluk donga apik napa donga elek? Donga ku apik kelakuane eleke padha ae. Wong urip niki Pak, duwe nangis loro, duwe guyu siji. Kuwi berlaku di mana saja, kapan saja, siapa saja. Sing teko nangis, sing ditekani guyu, sing nekake kemringet jenenge babaran. Sing nangis apa? Bayi ini. Sing guyu apa? Bapak ini. Sing kemeringet apa? Ibu ini. Kayak kelompok kemeringet kayak. Kowe mau guyu to? Alhamdulillah metu meneh lanang. Allah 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 Allah. Allah.
Nangis niku lambang keturunan Nabi, guyu lambang seneng ati, bojone ngetoke jabang bayi, lengenane 9 bulan 10 hari, terus diadani somben bandadi kiai ngungkuli duri azari. Ngono. Somben ana sing teko guyu, sing ditekani guyu, ra ketong sithik ya ninggali sangu, jenenge kan dadi nganten. Kan dadi nganten jari ya sing teko nangis sing ditekani nangis jenenge kan kepaten weh susah dibantu bunga dibantu Allahumma maulaya sholli lim daiman abada halal habibi haqairi qalbi kullihi huwal habibul ladhi turja syafa'atu li kulli Salluna ala nabi ya ayyuhalladzina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima alhamdulillahi hamdan syakirin alhamdulillahi hamdan na'imin Allahumma antas salam wa minkas salam wa ilaika ya'udus salam hajina rabbana bisalam adkina jannata darussalam rabbij'alni muqimas salati wa min durriyati rabbana wa taqabbal du'a Rabbana dzalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khosirin ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minal zalimin Allahumma yasir wa la tu'asir Allahumma yasir wa la tu'asir hasbuna wa huwa nikmal wakil nikmal maula wa nikman nasir haula wa la quwata illa billahil aliyil adzim Rabbana atina fid dunya hasanah fil akhirati hasanah qina adzaban nar. Alhamdulillahi rabbil alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.